makan sama gurem di pondok salak. Kau gumul pun. Ayalah kurang tak cekli HP-ku. Sandine iwak pitik. Bibiku sing duwe sandine pucuk manis. Sing arep ayam. Temane seneng gue kok temane. Nek temane senengane mie. Minume es teh senengane mie. Dhe jempo. Biasane es teh terus kok pas kuat. Nah, mbak mie apa? Mira. Es kuat. Aku mau gambar dong, Mas. Mas. Mereka mendungu ganti cancel. Mangan apa aku ra kita sendiri. Suwi merah jare jam 7 jebule. Sambas itu es teler. Ya. Aku loro kok opo sik kok. Ngentek opo piye? Panas. Es teler siji. Ya pasti. Ngambek apa wi jeruk to. Mana mau apa Mbak Mel? Mas aku karo ayam kampung Mas. Bagian dada ya Mas. Aku kan cari pengen Pak. Karo ayam kampung. Karo ayamnya satu. Dua. Aku Pak. Aku dada. Aku melok kari, melok kari. Melok ae dim kok. Ya sambil sambil mek tempe. Ayam bakar Mas aku. Ayam bakar satu. Es teh ya. Ganti nih bingung ngomong. Bingung ngomong. Mbak Dina walet bunginya kelewat cak ki walet. Mangut. Bun, aku dikelabang karo Mila. Sampun nggih. Ampun, nggih gampang. Kurangane gampang Mas. Kurangane po. Kalau mie agek bingi 100 tu. Mie ani wong kit mulai jam 7. Ya opo sing WA sapa to ya? Ngubur nek telepon. Bunda iki lek aku jam 5 di WA, aku terus di Mbak Dina lek aku mau dikokor WA nang Mbak Bunda. Kenapa mak aku nak ku ae Bu. Eh, ngat Bun, ngatene sampe seberjo pe tibo de. Jam 7 telepon. Ngono nyala wong tuwek liwat salah opi piye tepak ono sing wedi sing napa lubian biar dhewe kok. Oh, cah jagalan sepi ono sampe cekrek mongsor. Kok lu masih kerupuk ki lo. Sak segone. Kerupuk tok lawe. Lagi pesen
Nggak tempe nih kok. Abel tok. Dua menit cek nyekel. Lagi loh. Aku ayam bakar. Sudah. Gula segeri kayak gini siji. Ya ya mbak Badina, mbak Bunda, iki lho Bunda. Ho. Bun. Hei, Kami lho. Hai. Pak Kumis. Ah. SM di. Kok malah oh iya ya bunda bunda mangan bun pota pota duduk loh mas esku mana mas ntar ya ya haus perjalanan deh mas ya kilo siapa sing gurami gurami Bul kayak buah tu. Enak. Ibu. Kok yang kami tak ina dia sekali. Hey. Kalau dah sebab betah. Campur. Makan sama gurami di pondok salak. Kau gumul pun. Nah,
es kundi. Senoran lho. Iki keto. Leman. Aku sabar, Bun. Lah aku kok es isih lagi golek es batu. Dhisik. Ora. Aku ngelake gek mang Deman. Iki kan telu to, Mang, to pira? Telu kok semalah mau aku. Permondok iki obderin. Lewakno kontol. Sampai tenang, Mo. Ora mangan iki aku lan gamen. Ya mangandeng warak. Iku gurame kok gemul. Tak fulin nang omah rasa-rasa mangan. Alhamdulillah. Enak nah. Coba warai. Paling yo pece nama-nama ini yang. Mana kok yang? Wong iki ini. Lah wong iki piye to, Pak? Apa yang gremeng iki? Piye to, Mbak? Lho sampean dhewe. Yo ora to, pres wong iki. Aduh. Sampean tiba wong iki aduh. Lah kok. Wong iki. Lah iya, piye to, Mbak, kok aku. Piye to, Pak? Aku. Wong iki gremeng wong iki. Nang diri. Aduh. Mecah. Nek kok nyala wong. Mak tak sakmu tak. Iki sambel mentah. Sambel mentah kowe. Mangkane apa jenenge mira rata enteni lha teh laren posisine wange lho. Lah kok yo ora ono masane bane ngono to. Tak pikir gontekan Mbak. Aku nggone aja. Aja mudah bareng bundang. Aku bali to ora nggone aku ditinggal dhewe-dhewe. Tak enteni nutukno ngene anu. Werjo. Werjo nopo. Apa ni ibu nangi. Jangan jauh dari kita. Ambil ya kabeh. Oh, iki arek rene tok. Arek rene tok. Sing gurih iki. Oleh sapa ora oleh? Apa? Diam. Mung tekak nopo kan mangan. Ya iya. Tak kok bereng piye? Cinta mek jengne ora jeneng. Mek jengne lah terang. Enggak siap-siap. Enggak jek sambel lah. Sambel ku. Pedes bun. Lah niki senengane mangan. Wes kok. Wes ora mangan pedes bun. Sapa ora dipamerno iki. Nah, ha. Beb. Oh tinggal omah dhek dulu. Engko ngapa ndabe nang kene selak-selak sono. Anggalan. Ayo rong es sampure. Loro. Iya he. Jam-jam loro lagi entek iki. Ya sak uap dhewe yen ana awake. Mun tuku es buah niku. Ngopro liman. Mangan Mas. Konan. Sekuat iki dah. Kira ngentek-entek wong iki piye to? Cek iki lho, cek. Bungkus. Bungkus. Lho campur es batu. Yo, aneh kok. Maksudnya piye? Mangan apa? Wis Pak campur es batu. Mama iki. Mas. Wis mawes.